Gawe, Pak. Teroris Nyolong juga. orang, ora apa-apa. Bener, kita gur nyari nafkah, nyari uang mangan dapat hari ini dimakan besok, orang sampai menimbun. Boleh boleh. Orang sampai nyelengi ngangsur bank ki lho, sampai kon bayar bungane tok. Itu apa, Pak? Karena nggak bisa setor. Cicil dong. Bungane tok berjalan ya dilakoni. Kalau kita nggak dagang kan bayar bungane keprimen. Wong nyari uang hari ini buat makan besok, nggo sangu besok kok di kayak teroris kita dijaga wong sakmene akeh. Kalau aku teroris dijaga kayak gini bener. Wong kita wong dagang kok halal kok. Cari itu yang kriminal-kriminal, ojo kurang gawean. Kita wong dagang di dagang kayak Hidup PKL. Merdeka. Merdeka. Nyatane si Merdeka wong ditindas aja merdeka. Suka mati corona takdir dari Allah daripada mati ra iso mangan. Betul. Dijaga kan sih dari nomor, Pak. Ae sing ngadu ayam. Iya, Pak. Pasar nomor bebas. Kok dijaga, mencari uang halal kok. Lembok-lembok akeh temen, Pak. Tolong digusur. Aja wong dagang, Pak. Nomor-nomor Ini dodol apa, Mas? Nomor. Gusur kabeh. Aneh masang tegal, Mas. Iso sekolah, iso Pak, yo ora akeh temen. bayar 10.000 sampai dobel 3 bulan. Nggak melarang, Pak, kita nggak melarang, mau monggo, mau bangun monggo, rakyatnya dipikir sih, anane negara, anane daerah bisa maju. Ini kalau masyarakatnya maju, masyarakat bisa mangan, negara ini maju, rakyatnya kalimat berdua. Kita nyari uang halal kok kayak gini. Eh, tembung saya bisa ngomong kayak weh. Ya enggak kayak gini PKL. Ini Nek iso mangan piye, Pak? Nek iso mangan aku meneng bae iki jen duwe dit 50.000 ra dodol dino iki enggak masalah. Sesuk kudu tuku beras, sampean-sampean gajine mau dipotong nggo PKL. Ya mau enggak? Enggak mau, Pak. Setuju tau dipotong. Yo. Enggak mau ya. Nyari mangan nggo dino iki nggo sesuk kok. Nang negarane dhewe kok Masya Allah nemen. 10% banyak pira. Saya sing ngalem, jenengan-jenengan malam bisa tidur, saya ngalem temenan. PKL do ra iso turu, ra iso mangan, sampean-sampean awan isuk sore dijagani terus kok kaya kene meh dibom. Teroris sih. Ya, Pak. Kita cuma nyari makan, Pak. Tolong, Pak, hati nurani saya digerakne, Pak. Tolong kemanusiaan, saya tahu saya menghormati jenengan tugas. Cuman sampean di samping tugas adalah belas kasihan. Eh iya iya, kayak ora iso mangan anane ngomong koyo ngono. Bukan kita jagoan. Bukan kita warok ngomong enggak, Pak. Hati nurani jenengan manusia ki piye? Sampean bisa tidur, saya acung jempol wis, Pak. Temenan. Ora melas karo wong cilik ya. Sing sugih semakin sugih, sing melarat semakin ra iso mangan. Saya ngalem jenengan jogo ning kene awan isuk sore. Gue mesake Siti, oh iya saya tugas, saya untuk gaji, saya golek duit nggo apa tok, nggo mangan tok, ora sampai nimbun. Hatinya lho Pak bergerak. Saya menghormati jenengan tugas. Daripada duit disawer ke mono mene mono mene. Kita gur golek duit dhewe nggo mangan. Jawab. Monggo bisane ketempat kan Ya bener lah. Aku ora gelem KPIP, Pak. Janjine nang piye rumah makan Dewi. Janjine ditepati, kita nggak Dewi, tapi yang Dewi sekarang keluar. Iya, yang di jenengan menghormati jenengan bekerja Aja nuruti atasane, tapi sebagai manusia jenengan ya iso ngei solusi. Kayak mong golek mangan ajarke, kecuali kayak nyolong. kae ngocok apa. Lah, mau kita makan dodol kok dioyak-oyak kaya ngene. Saya menghormati jenengan, Pak. Jenengan tugas wedi karo bose, wedi nek dipecat. Saya ngerti.